Assalamualaikum. Assalamualaikum. Perkenalkan nami kula Novita Sari ingkang dados tiang nabrak. Perkenalkan nami kula Yuliana ingkang dados tiang estri. Perkenalkan nami kula Muhammad Rif Maulana kula dados tiang jalan. Perkenalkan nami kula Brenda Lutfiana Fata kula dados pocong. Perkenalkan nami kula Linda Damayanti kula dados kuntilanak. Dan tentang Riki badhe nampilaken drama parikan. Mangga ditinggal. Ngangkeri kesemutannya sampai sugiki yang sampai sumur boten wonten kali ingkang manis dan dunia niki. Si Udin lagi melaku, boten pun apa niku? Si Mamang lagi nangisnya kala dadu. Ingkang setunggit iku gendis, ingkang kaping kali iku madu. Wong kali deres iku jaka. Ya sampai anda laka. Saya mau kebanjiran. Kula beli sampean. Jambu. Karo lontong. Ya, tunggu beras tempekan. Terus sinten. Ada bebek golong-golong, kula niki pocong. Iya mangan dog dadar. Lah modar. Teku jabur ning gini kabur Semonten mawon saking kelompok kula kirang langkung kula nyuwun pangapunten. Dikungkung dipe.